Kita takoki misalnya, tarifnya mati kuwi. Ora urip apa ora bekan. Mboten jawab lho, ora sampeyan tak latih ilmu mantek. Sing darani mati niku cara ilmu mantek ya mbok didul hayat, angger gak urip ya mati. Terus alamat mati ku. Nah cara medis iku misale napa jantungnya berhenti tapi detak napa jantung utawi napa niku berhenti. Kemudian agama, ini ruang tenan nggih. Agama itu menyisakan satu fakta yang enggak terbantahkan oleh siapapun. Jadi itu misalnya begini, sampean saya tanya, orang itu kalau mati itu karena apa? Rohnya dicabut kan? Rohnya dicabut, terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa? Rohnya apa jasadnya? Jasadnya, karena roh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu udah bisa mati karena nyawa itu ada di tubuh kita, ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri tidak ikut mati. Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati, karena yang mati itu hanya jasad. Sebab itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut wa yasalunaka 'anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Jadi niki penting kula aturaken. Sebab niku ora ono mati, makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya ndak ada. Mau petualangan pengalaman. Cara orang tasawuf fisik kita ini problem, gara-gara kita punya fisik kita jadi goblok. Nganggep duit penting, pangkat penting, terus kenal sampean penting, urip sing ora penting-penting cara kita penting. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa karena yang kita kira penting ternyata tidak penting. Misalnya begini, nanti sampean akan tahu makna ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Nggih, mungkin latihan goblok sih, engko bar goblok terus pinter. Engko gobloknya gak masalah, sementing ini pokoknya latihan sih. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Misalnya orang benar terus ya tahu benar. Sama tak beda ya, wong mati itu berarti dicabut rohnya. Terus roh sendiri mati ndak? Ndak. Berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi itu mati enggak? Enggak. Sehingga istilahnya Allah, orang yang mati syahid ya tidak mati, para nabi ya tidak mati. Sebetulnya kita pun yang fasik itu ya tidak mati. Cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara sehingga gak iso berkeliaran. Itu nak para nabi iso jalan-jalan. Mulane masyhur, Kanjeng Nabi ngendikan ketika beliau mau kapundhut itu, sahabat mau nangis, jare Nabi malah dawe ringan ya. Malah apik cung aku nak mati jare. Kok gitu ya Rasulullah? Masyhur itu hadisnya itu, hayati ya khairun lakum wa mamati ya khairul lakum. Aku mati ya apik, urip ya apik. Wa amma hayati fali asunna lakum as-sunnah. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah mazhab fikih yang wali ane wajib tadi, napa? Perilaku, napa? Perilaku. Terus nak kabudut ya Rasulullah. Ya malah penak aku nak kabudut itu jejer pangeran. Terus delok kowe jare Nabi. Nak kelakuan apik aku muji pangeran. Nak kelakuan elek wong aku supaya para pangeran tak jalukno sepuro. Mane ndak blekem terusno ae mergo selain is bakat ya ana sing jalukno napa? Sepuro. Lah prop sajane kowe lah ya urip. Kowe misale mati saiki lah ya urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Berarti dulu malaikat terus full panjang, no? Mulane sampai butuh napa? Atakoh kubro apa nak cara mriki sing diwacana kulo pengakeh iki. Napa cara mriki? Boleh. Enggak cara mriki lho. Fida, nah cara bahasa kitab iku atakoh. Lah mriki fida. Ben ora mlebu neraka apa ben mlebu swarga? Maksudnya ben ora mlebu neraka ta ben gak mlebu swarga? Lah wong jelas mlebu neraka kok wis divida. Berarti SPD banget nak mlebu neraka. Saking yakine nganti apa? Divida.
Fida itu nak kitab-kitab ini madzhab Malik ya. Jadi sampai nojo darani bid'ah sih. Memang dalam madzhab Imam Malik itu ada atakoh kubro. Atakoh itu merdeka no mayit utawi tiang saking rokok. Itu dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 kulhu. Terus di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 ya. Wah itu bagus itu peningkatan tuh. Semua itu nanti blengoran digegem itu. Nah sing anake jagungnya dihitung sitok-sitok, nah sing lihat kerawu yes. Mula bala-bala diundang ra tau teko, perkarane yo wis ketoke ra meyakinkan kerawu di. Nah, itu mungkin benar ya. Artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal, berarti ya masih menerima doa kita, masih ada muasalah sambung dengan kita. Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah SAW ketika Mi'raj. Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, seolah lagi di semua hadis sahih Nabi itu ketemu para nabi ndak? Ketemu. Karena bagi Allah nggak masalah. Ya masih punya sentimen. Ya layaknya orang hidup. Ya ono sentimen berhubung Nabi saudarane hasud. Ya itu sentimen. Nabi Muhammad itu ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa, terus macam-macam lah. Saya ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah. Mereka cari beda madhab, cari tadi. Cari ulama ya lucu. Nabi Muhammad kenapa orang ketemu Nabi Nuh cari beda madhab, cari tadi. Enggak perlu. Karena kalau Nabi Nuh itu madhabnya nak orang fasik didongakno mati celaka mencit. Nah Nabi Muhammad nak orang fasik didongakno disepuh sepuro. Berhubung beda madhab masalahnya ora ketemu cari ulama tapi. Maksudnya nebak-nebak orang kok itu dawuh Kanjeng Nabi napa? Yang karuan dawuh Nabi itu begini, sampean tak ceritani. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus yang mujma'ala ya Musa, Ibrahim, Idris, Isa, Adam. Itu nggak ada sentimen, masyhur itu. Nabi Musa ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat, Nabi Ibrahim diam, padahal melewati Ibrahim itu, Ibrahim paling tinggi di langit 6, Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen, tapi Ibrahim buatan komen. Ya wae bareng munggah ke langit ya tenangnya Nabi Ibrahim. Kandani sonopo wajibnya sholat seket ya Nabi Ibrahim ya manduk-manduk. Ya cara Nabi Ibrahim pangeran ngutus itu dipikir, tidak perlu dikomen. Nabi Musa komen. Dan itu melecehkan kita, apa mat sholat seket, umatku yang bener orang kuat umat. Seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat. Cara aku jadi Nabi Muhammad itu Nabi yang meskipun afdalul khalqi tapi kan junior, ya bantah. Cara kula Nabi ini tak bantah, itu umatku. Tapi Nabi Muhammad itu gak seneng debat tuh, karena punya akhlak ya. Cara Nabi ini kuwe ngawur umatku coba pada no. Nabi Musa jelas ngendikan umatku era kuat apa meneh umat seakan-akan kan karena umat dia agak kuat selainnya pasti lebih enggak kuat, padahal tidak juga. Mulanya kalau senang kata saya Itali di Zainal Abidin sholat sedina 1000 rakaat. Ben Nabi Musa ketok keliru nih jadi sopo saya rakaat kuat aku di umat Ali Zainal Abidin sedina 1000 rakaat. Kalau nate sholat sedina 300 rakaat pisanlah tahu paling kan ketemu Nabi Musa kalau nate tapi mau tahu toh jokon terus. Lho itu kiang-kiang kula nak Ramadan cek kuat lho ya tarawih kan wis piro 3 ya. Iku nak sing waras bengi cek tahajud piro? Enggak 3 tahajud standar piro? 12 kok 2 amatir. Wah. Wis gak murahan tenan Kang. Tahajud itu standar piro to? 13 Kang. 13 itu tahajude 12 witire sito utawa tahajude 10 witire 13 kabeh riwayat itu 12 Kang 12 witire sito berarti 13 berarti 3 guys kayak 20 sih 20 sampai 13 guys 33 tambah 17 rakaat bener mun seket kan sholat 5 waktu kan 17 rakaat engkau nasi ngeserodok kiai kan qobliyah badiah asal coba diasar loh. Oh selangkai seket sembrono ya Nabi Musa ngeklaim enak wae makanya. Tapi Nabi Muhammad Nabi yang baik dia ora buatan kok terus gak terima guys menengah ya no? Itu namanya sentimen. Ya boleh Nabi sentimen boleh, Nabi juga manusia boleh punya sentimen.
akhirnya dituruti nganti 5 waktu ya. Berarti kantor minum 17 rakaat. Nah yang ada sentimen itu begini, lalu Nabi Musa itu nangis, lalu Nabi Muhammad semedon bisa nangis, aku ya pengiran mayuki kaya Musa, sing nangis, gue nangis nak gue popo. Ya Allah, saya itu tidak mengira ada ada hambamu yang setelah saya, yang bisa naik kelas di atas saya. Dia tidak terima kelasnya dilewati. Makanya Nabi, ya karena punya roh itu ada sentimen. Orang kaya kowe ana wali kutub ya ben kono wali-wali dhewe mending aku oleh ngerokok oleh. Kita kan tidak punya sentimen. Itu tidak baik dalam kehidupan orang kok tidak punya sentimen. Makanya Nabi Musa itu terkenal Nabi paling sering mensomasi Nabi Muhammad. Makanya dia ceritanya diulang-ulang di Quran karena dia paling banyak sentimennya. Oh sering gerutu deh. Tapi lucunya pangeran itu seneng gerutunya Nabi Musa dan itu nggak bisa ditiru. Masyhur itu. Kan ketika dia gerutu terus itu ngomong sendiri gerutu, khiddah itu gerutu, bahasa Arabnya khiddah omongan sing tajem sing gerutu. Nabi Muhammad tanya sama Jibril, ya Jibril, kenapa Allah nggak tersinggung ketika Musa menggerutu terus? Jawab Jibril, huwa ya alamu khiddata, pangeran gue sapal mbek gayane dekne, dadi yo dibarno. Dan itu tidak cerita Israiliyat, itu cerita-cerita yang masih di hadis sahih. Ini tidak cerita Israiliyat, cerita-cerita masih di hadis sahih. Makanya gerutu itu ya oleh brengkel ya oleh asal proporsional, brengkel ya oleh asal nopo proporsional. Yaiku siji syaratnya keyakin aku kasih pangeran. Problemnya kan orang kekasih pangeran. Musa gak terimanan. Contoh paling masyhur itu tadi. Musa, kalau kamu sudah membebaskan Bani Israel dari kaum Jabarin, kaum Kan'aniyin, ini ku tiang-tiang Budi kalau nanrang iku ra iso pokoke bangsa Palestina, tapi carane Palestina bukan Kan'aniyin, semua angel pokoke Kan'aniyin aja. Enggak usah diterjemah sensitif. Kamu tak kei Taurat. Barang jare setelah kaum Kan'aniyin ditaklukkan Nabi Musa sowan ning Turisina. Turisina iku gununge niku mulai Yordan ngantos kawasan Mesir, wis pol gede nih. Niku sinten Nabi Musa ngajak waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulal imiqatina. 70 orang pilihan ya cara kene santri pilihan, kiai pilihan dijak. Pokoke singkat cerita Nabi Musa mojok sebab piye umat piye pokoke terus bawa Taurat. Umat sing 70 wong brengkel lan nu'mina laka hatta narawaha napa jaro. Kok enak sampean mojok dhewe terus muni ketemu pangeran. Kita ndak bisa percaya kalau nggak melihat Allah sendiri. Gendenan pangeran sing tersinggung, wong ora nabi kok kecangkeman njaluk kaya nabi, ora levele njaluk ora pangeran. Terus akhirnya disamber bledek mati pokoknya. Bareng mati Nabi Musa malah lucu. Ya Allah, tiang 70 tak jak kon dadi seksi, nak jenengan mateni terus seksine sinten? Sepudi jenengan kudu diuripno. Akhirnya pengiran diurut no. Perkara ini dikomplain Nabi Musa. Jadi Nabi sering gremeng, sering komplain pangeran Nabi Musa. Tapi pangeran seneng, kekasih, yes, bener wae. Mulane uang penting jadi kekasih pangeran sih. Kok keliru-keliru ku bener wae. Tapi nak kekasih bener wae kok salah. Wis pidato pengajian nak siar Islam, tapi nak kekasih disalahno kok pangeran. Ono wali nak salat iku ora tau kok jero masjid. Iku wali. Padha mek sing saf awal. Sing saf awal gak trimo salat ning jopo kok wali. Ya kok dhuwur. Ditakoki, kena napa jenengan kok wali padahal nak salat kok guri kok jopo jare. Aku iku isin sowan pangeran kok ngarep mergo dosaku iku akeh. Baro kaya sopan rawani kok ngarep iku ngrasa. Dadi sing seneng saf awal ya wong pede-pede. Tapi aja nur iki ilmu aja nur. Ora terus kemuni saf awal gak sunat. Dari Gus Bawo sesat kaya ngono. Sembrono. Maksudnya kabeh ku ana ilmune. Lan kok ora salat go guring ya ana ilmune. Mergo nek kok ngarep imame dredeg faktore iku. Dadi yo ana wali mergo salat kok guri. Inni astaghfi minallah iki wis mbek pangeran. Nah aku sing atadan nasubidzunub aku urung bersih kok salat kok ngar.
Mane wong ngaji ya bolak-balik aja kok mau ngaji afdol paling soft paling apik soft awal terus maksa soft awal mau soft guri iku ya ilmu. Mbok guri iku ya ilmu. Sing ora ana ilmune iku ora jamaah, iku ora ana ilmune. Iku ora ana napa? Ilmune blas iku. Dadi wali iku ya macam-macam. Paham ya? Terus Nabi Musa niku nak ndonga niku ya ora karu-karuan, cara kita anut ya ora karu-karuan, tapi Nabi kekasih pangeran masyhur. Atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Oh iya berarti sejujurnya Rabbi lau syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Nak mereka jenengan sambil bledek perkarane salah menisan kula dadi gak nabi-nabinan dadi nabi ora di wong andalan. Nak menisan pateni iki kula menisan pateni dadi terus baris gak nabi-nabinan. Terus atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Karo dene wong tiyang goblok liru jenengan pertimbangno. Barno rampun wong goblok wae. Lah iku sing tak anut, mane wong goblok barno wae. Wong goblok kok dipertimbang. Ana wong ngomong pahpo keliru ben kok wong goblok. Nah cara Nabi Musa wa atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Atuhlikuna to ngrusak panjenengan ing kita bima fa'alas sufaha minna. Jadi mulanya jogeman gitu yang niku sok pinter. Ke pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono ya kekasih pangeran dal gremeng terus. Tapi baru kae nabi kekasih pangeran gremenge wae dadi rahmat. Mosok Nabi Muhammad salat 50 rakaat disudos 5 nganti ping 9. Wae kabeh riwayat nganti ping 9. Mergo pangeran yudane ya mok 5, 45, disudo 5 neh 40. Pas nganti 9 iku 45. Lho pas karek 5 Nabi Musa aja usul kon yudon neh. Wah iku cara kesampaian jos tenan. Dadi wis karek 5 kan kan 50. Mari musuh kare matematika beda takok. 50 dikurangi 5 ping 9 karek piro, Bos? Beda 50 ping 5 kan 5 ping 10 kan 50 berarti nak ping 9 itu cek bocok 5 lah kok katut Mustafa 50 disudah 5 ping 9 karek piro karek 5 lah Nabi Muhammad itu bolak balik ping 9 mereka mau disudah ini pengiran ya mau lah terakhir 5 itu Nabi Musa maturna itu cek pangeran Daud itu jadi Nabi Musa ijo ora kuat matem jona keringanan terus Nabi Muhammad oh isi isun karek 5 ada 5 sudah mana kan entah lah itu yang kalau lah usul itu mestinya menisan apa ya tapi nak menisan kan ya lucu kalau ke bumi juga no dan nampak sholat sebulih rasito kan malah karu-karuan kan jadi ben sampean ngerti malane mbon niku nggih urip iku jawab malih urip iku ora mati makanya enggak ada aliran manapun di Islam ini yang memungkiri kalau doa itu sampai mayit meskipun ada yang mengkritik tahlil mengkritik ngitung dinane mayit oke enggak apa-apa ada yang kritik bagus bagaimanapun ada support ada kompetisi ada identitas. Tapi kalau meyakini doa nggak sampai mayit itu tidak ada dalam firqah ulama manapun. Meskipun ada yang kritik kefiahnya, misalnya kefiah tahlil itu bid'ah, nggak masalah ada yang kritik seperti itu. Tapi kalau mengatakan doa nggak sampai mayit itu salah besar, karena tidak ada firqah pun di seluruh dunia, termasuk bin Bas sekalipun yang meyakini doa itu nggak sampai mayit. Semuanya itu sepakat sampai mayit karena doa itu diajarkan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad, kabeh donga Rabbana firli wali walidayya saat terusé walil mu'minin wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Ketika orang sudah mati ada donga Allahumma ighfir lahu wa afi wa'fu anhu. Karena tadi logikanya gampang, yang mati itu jasad, roh itu tidak pernah mati. Karena roh ini tidak pernah mati, roh ini ada masalah besar, dia ngadepi mungkar nangkir, ngadepi macam-macam karena dia hidup. Nah kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kayak cerita kejawen nak malam apa mulai terus neng kamarnya dikai rokok, mergo zaman yang dunia seneng rokok rokok wis kalem cong mesti di rokok mbahmu ono kadang dikai gemblong jari senengane bae bareng cokot tikus jari bae wis mulai lah itu yang lah kalau itu gak mau bid'ah kang iku ngawur tenan lah itu
Daerah-daerah tertentu nggih ke atas ngoten niku. Lah nek seneng anem dhuwit yo dikai dhuwit niku. Agar dhuwit ilang jare wis jujuk bae lah nek iku mboten enten sanate. Makanya roh itu nggak pernah selesai didiskusikan ulama. Ada mengatakan roh itu apa, ada mengatakan roh apa. Tapi apapun itu istilah Quran memang roh itu tidak makhluk. Disebut kulir rohu min amri Rabbi. Itu kan jelimet sudah. Jadi begini kalau terang, tapi aja salah paham. Allah itu punya dua istilah. Ada ala lahul kholku wal amru. Ada kholku kayak langit bumi yang fisik itu kholku. Ada amr. Makanya istilahnya Quran itu ala lahul kholku wal amr. Ada kholku, ada amr. Dan roh itu kategorinya ada kholku tapi amr. Itu disebut kulir rohu min amri Rabbi. Amr itu susah difahami karena fisik kita ini tidak cukup memahami amr fisik. Nah caranya memahami itu ya gampang, riwayat yo paham, nak riwayat paham aja paksa paham. Caranya dia yo mati. Nah dalam konteks ini hidup yang sekarang itu menjadi kita bodoh. Nah ini yang Nabi kadang ngendikan an-nasu niyamun wa idza matu intabahu. Manusia yang sekarang ini hakikatnya tidur, nanti kalau mati baru bangun, ngelilir intabahu bangun. Contoh gampang begini, ini contoh paling gampang. Saya ini nganggep duit itu penting. Kemudian sesuk bayar anak mondok, bayar SPP, supaya macam-macam. Nganggep duit itu penting. Oke, besok saya butuh uang 1 juta, saya nganggep uang itu penting. Ternyata di Lauh Mahfudz saya ditakdir nanti itu mati, jam 11 mati. Atau andikan anak saya nggak bayar 1 juta terus dikeluarkan dari sekolah, cara Allah ya penting. Asal jek sekolah ya masalah. Kita nganggep masalah. Enggak, kita dikeluarkan dari sekolah kita nganggep isolah cara Allah masalah. Asal solihah bagi Allah kan tidak masalah. Sesuatu yang nggak masalah kita anggap masalah. Bareng kue mati tenan ngerti anak amiku gara-gara sholat 5 waktu ditulis min ahli jannah. Orang no syarat sekolah atau orang sekolah. Akhirnya kena akhirat ngerti. Sebelum sekolah itu gak penting. Tapi aja terus nol ya. Apa cerita? Nah mati kue ngerti. Kue saiki nganggap sujud tidak penting. Ini kayak notol ayam sarset terus bar. Tapi nak ngitung duit ora bar. Tapi kok sebenarnya nak mati ngerti diumumno pangeran. Wong sing seneng duit neraka, sing seneng sujud swarga. Terus kowe sadar Gusti jebule penting sujud timbang duit. Mana ngandani lebih sakniki jare. Lho kandhani wis dhisik. Ngawur. Ning Quran sing ana wa kum minasajidin kowe dadi wong sujud aja dadi wong tukang golek duit ngakeh ngawur. Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter masuk ben. Malah kira usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampai nak mati ku mesti pinter. Mesti ku nasib pangeran. Laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka khita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sebenarnya mati fakashafna anka khita'aka. Tutup bodohmu tak ilangno jare pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sebenarnya pinter, hati itu cerdas. Makanya kamu tidak usah kesusu pinter sekarang, tak jamin nanti itu pasti pinter. Cuma pas pinter, kalau ta'lamuna ilmal, pas to ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas pinter, pas wayah mlebu neraka. Lah iku perkara. Disebut alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun summa kalla saufa ta'lamun. Terus kalla law ta'lamuna ilmal yakin, pas to ilmal yakin, pas natarawunnal jahim. Pas kowe dibuka pangeran lho iki lho hakikate uripem. Didelok sujud temu sithik golek duwe akeh. Maca tasbih sithik nak jiwagongan sewengi, maca tasbih mok ping 3. Ketokno kabeh mbek pangeran. Keuangan kanca nganti direwangi umbal 1 juta mau kangen konco masa lalu, ora tahu kangen masjid di Bali 1 juta. Lho kula nate lho ngekeki dhuwit masjid. San iki dhuwit kena masjid aja. Anggap ae kangen masjid. Aku kadang-kadang konco tak biayai 1 juta, sekali-kali kangen masjid tak biayai. Ngiling-ngilingan. Lan kula nu seneng umroh ora kok ora kok dhuwit. Kangen Nabi tak biayai lah 24 juta. Kadang kangen konco, kangen sing penting-penting. Ngomong nang reuni bareng iku santri kok reuni bareng. Kok cah SMA. Sampai ditakokno kabeh mbek pangeran. Tapi kok orang ngaramno jero jero-jerono senengane kok gawe mafhum sing enggak terkendali. Tak kon anggap kabar es krim nek gawe viral sing ora bener.
Makanya hidup ini masalah, justru dengan hidup ini kita menjadi bodoh. Kenal pejabat penting, di duit penting, koneksi banyak. Cara pangeran sing penting ya oleh pangeran iku mergo iku sing mbok panen ning akhirat, liyane iku ora ono gunane. Tapi rom iku sok nen. Yufakasafna angka khitoaka fa basarukal yauma hadid. Lan kula niku kadang yo kecewa ambek urip. Mulane masyhur ngendikane sinten niku Abdul Qasim Al-Junaidi, dene muridnya ribuan. Ketika dia meninggal ditanya di mimpi, muridnya tanya, apa yang manfaati bagi engkau ya Abdul Qasim? Murid saya semuanya tidak ada gunanya, saya mengajari ribuan mereka tidak ada gunanya. Wa ma nafa'ani illa rukai'atun roka'atuha indas sahur. Semua riwayat rata-rata roka'at kecil, bukan rokaat. Semua santri saya, semua pengaruh saya itu tidak ada gunanya. Semua yang ada gunanya adalah rukuk saya kecil ketika waktu sahur. Tapi sekarang orang lebih senang pengaruh, enak jadi kayak gede, pengajian wakai, sing nyangon wakai, sing nyucup wakai, nanti urusan singkit maya, itu ora penting kabeh. Mulane kula niku tak latih roh saiki timbang roh kusuk ben gambar isen mbek pangeran. Kuwatir kula pas roh pas latarawunal jahim. Kula pengaruh kula kathah karo nulis gaya-gaya nanteng mriki teng Bojonegoro, tapi kula wedi. Bar saiki tak anggap penting, dadi maksud men dilingno pangeran wis tak latih saiki. Kula urip dhewean iki biasa, tak latih. Soal kula mulang kan wajib, wong alim wajib mulang. Ya cara sing alim kula ngaji, cara sing alim sampean kula ngaji ora masalah. Nah saiki tapi yo mikir kula. Kok pengen dunia terbalik tapi. Jadi wong sampeyan iku pinter. Nah mulane wong kafir sampeyan oleh muni ngene. Kena apa kaya wong mlebu neraka? Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna. Jadi umpama riyen kula pinter ora dadi ahli neraka, berarti wong kafir saiki wujud goblok. Sampeyan yo pinter. Sampeyan kowe lah yo pinter banget sampeyan. Jajal saiki sampean pikir. Kowe nak ngelem wong utawa ngelem mobil, seri mobil terbaru. Itu kalimatnya mungkin bisa satu kuras. Wah mobil ini bagus, serinya gini, HP ini begini, itu bisa satu kuras. Pas ngelem pangeran mengenai tok sing ngecat Lombok. Pangeran itu sapa sing ngecat Lombok. Yo nyifati HP wis sak kuras. 10 menit rabar nyifati pangeran sing gawe dekne mok muni sing ngecat Lombok. Neraka ta ora kira-kira sing jenis ini. Cara nabine aku tak nerakakno. Untung nabine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apiane ra karuan ngono kuwi ape disafati bae sing gento-gento ngono kuwi ya. Malah ben Nabi dikai solusi ngene nek ono wiridane subhanallah bihamdi adada khalqi. Pokoke Gusti kula maca jenengan suci sejumlah makhluk jenengan. Dadi kok kliru-kliru lah wis pokoke tau muni adada khalqi. Mulane kita ulangi iku nggo solusi iki. Dadi nak mujimu kurang akeh wis tau muni subhanallah wa bihamdi adada khalqi. Lah aku sakake kowe luar biasa asline iku. Mulane normale kula mlebu swarga nang delok. Tapi swarga fadhole pangeran ora amal-amalan terus. Nah sekarang sampean saat tanya, sekarang sampean itu hidup apa mati kalau dalam pandangan ilmu hakikat? Sekarang malah mati. Hidup itu nanti. Makanya cara ilmu tasawuf itu annasu niyamun, manusia iku turu la wa idza matu. Nah mati lagi jabahu lagi kita. Makanya kita harus curiga dengan otak kita sekarang, pikiran kita sekarang. Justru karena kita hidup kita menjadi bodoh, nganggep bojo penting, duit penting, komunitas penting. Padahal yang penting tentu Allah Subhanahu wa taala. Tapi kan Allah apian, untungnya Allah apian. Kowe mergawe yo dibarno, golek bojo yo dibarno. Butuh koneksi pejabat yo dibarno. Muni presiden Amerika orang terkuat di dunia mbek pangeran yo dibarno. Nyatane yo mati kok darani terkuat dulu. Ukuran kuat itu apa coba? Misalnya ukuran kuat itu kasil kajati, apa mereka punya cita-cita semuanya kasil? Tidak juga. Mereka menguasai dunia yang musuh akeh. Kalau ukuran kuat tidak mati, presiden itu ya mati. Kan sebenarnya nggak pernah benar istilah yang terkuat ini, tapi pengen aja membarno. Tapi kesumben nak dengan akhirat, ilmu itu kelihatan semua. Kamu tidak akan muji orang kafir. Mulai muji dia ngarwanin rokok sap itu. Kau ora bakal muji duit penting, sing ternyata sing penting mau coba nopo tas. Mulane kula suwun teng dunya iku ngiling-ngilingan kang mbuh pira kadare iku. Tahu sungkem neng pangeran. Wis mbuh pira kadare. Syukur-syukur kados ayat wingi fa subhanahu wa hina tumsuna wa hina tusyukun. Wani esuk ya mergo muji pangeran, wani sore ya mergo muji pangeran.
Lan disebut wiridan-wiridan asbahna wa asbahal mulku lillah. Kula wani esuk nggih tetep mawon kekuasaan ten jenengan. Kok wani sore amsena wa amsal mulku lillah. Tapi wong sakniki ngene-ngene iki serapayu, Kang Kiai kados kula niku serapati payu. Wis moko wong sakniki ku jabatan itu penting, uang itu penting ngene-ngene. Wong kafir wae roh nak dhuwit penting. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti dhuwit iku penting. Copet nganti copet iki mergo ngerti dhuwit iku penting. Lah nek kowe kiai kok roh dhuwit iku penting, ilmu padha mek lonte mek copet. Paham ya? Orang nyak lho niki, biasa mawon. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti nek apa? Dhuwit penting. Copet nganti dadi copet mergo ngerti nek dhuwit. Lha terus kowe kiai kok mau ngomong, dhuwit iku penting. Ya kiai kok ilmune mok tok kono iku kembarane jek akeh. Nek muni ngene, tahajud itu penting. Apa meneh usul be Allah. Ora iso copet ngomong ngono, ora iso kudu kiai. Mulane dari Imam Ghazali, la tafrah bi ilmin sing yastariku ma'akal fusak wal kufar. Kowe coba nggambe ilmu sing wong fasik wae roh kaya kowe. Kok kowe ngomong ilmu apa mangan penting, bojo penting, duit penting, wong fasik ora yo roh. Lha opo kowe ulama melok ngomong ngono? Sing ngomong ngono wis akeh, ora usah melok ngomong, gue mau lakoni orang itu. Tapi gue beraro, mereka naroh kembar. Mana tak anggap Imam Ghazali itu ulama yang luar biasa. Dia nak merovokasi uang anti. Karena udah, gue jogeman seneng ilmu atau seneng nikmat. Sing yastariku ma'akal fusak. Jadi mau misalnya, gue mending ngomong duit penting. Saya kira takoi. Copet nganti nyopet mereka ngerti apa? Duit penting. Koruptor nganti korupsi mereka ngerti duit penting. Lonte nganti lonte mergo ngerti nak dhuwit. Terus kowe dadi kiai, mbok tafsir Jalalain godik bisa. Terus ngomong dhuwit ku penting. Keliru sing darah dhuwit penting. Sing bantah omong yo sapa wong ora kabeh nak dhuwit. Ya ngomong ngono ya ngomong lah nggo hiburan. Tapi kalau coba terus penting meneh zuhud, umatem ra salam tambah malah loro. Wis pokoke meneng ae, sebenarnya pokoke meneng ae. Tapi kalau namung ngelingaken nggih, pokoke sakniki niku mati, jemben niku urip. Nggih nek cara ilmu hakikat sakniki malah mati, jemben urip. Mergo Allah buka tutup-tutupe hakikat niku jemben nak wis mati. Fakasafna angka khitoaka fabasarukal yauma hadi. Mane kata ulama sing seneng mati ya kok dianggap mati iku menuju alam hakikat. Mane masyhur sinten Jalaluddin Rumi, ape mati murid dono nangis. Dia metu ngamuk, murid bento, murid goblok. Kiai nepe ketemu kekasih malah ditangisi, murid goblok ngono. Saya ini lama sekali tersiksa dengan wadahnya dunia, saya lama tersiksa dengan dunia. Pas sampai ketemu kekasihku malah mbok tangisi, murid bento. Ayo nang nari akhirnya muridnya. Mulane darane tarian Rumi, ditarekno pas gurune ape mati. Ya sebenarnya jajal rapopo. Nak rada kau ngedian. Tapi mazhab seperti itu ya ada. Sini mazhab sini Jalaluddin Arumi. Kanjeng Nabi sebagai sentral ilmu ya pernah juga ngajarkan seperti itu. Nanti itu mau ya Allah jadikan hari-hariku baik. Wa khairu ayyami yauman alqa fi, dan hari terbaikku adalah saat saya ketemu engkau. Wani donga iku wa khairu ayyami yauman alqa fi, hari terbaikku adalah hari saat ketemu engkau. Kowe wani donga ngono. Makanya ini Rasulullah luar biasa, sing wedi mati ya ana ilmune, sing wani mati ya ana ilmune. Utawa kowe ora rasa ilmu-ilmunan. Mbok jare, pokoke mati pokoke ndak boleh. Tapi sampean tak ajari secara syariat. Kula berkali-kali kalau ngelepas jenazah di kampung kula niku tak warai tonggo-tonggo masalah syariat. Tak warai ingatan semesti bener iki hadis sahih. Anggap saja kita hidup ini ziyadatan li fi kulli khairin, itu doa Rasulullah masyhur itu. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarrin. Anggap saja kalau kita hidup berarti kita berkesempatan baik. Kalau kita mati anggap saja kita sudah tidak bisa buruk. Sehingga mati kita pasti baik. Mulane bener ngomong ulama ono bajingan begudal mati. Saya iki mayit iki wonge meneng kabeh. Saya iki meneng kabeh. Ayo muni saya. Nggih, Mbah, saya, Mbah. Bareng do ngomong saya apane jare kiai ini yo saya. Baru kae mati ora zina, ora maling, ora ngerampok. Nah dene jek urip. Gak saya mergo iso maling. Berarti mati dadi saya tak dadi elek.
Saya lek kemarin wong alim-alim nek mati fase kelas saya iki. Nah iku ana ilmune. Mergo mati iku rohatan min kulli syarrin, akhir dari segala maksiat. Ya akhir dari segala fakir barang pokoknya. Jadi Nabi itu mengajarkan kita itu ilmu itu simpel ya. Anggap saja lah hidup itu, misalnya kok jenengan ngaji kulo, anggap aja sama ngaji kulo itu bentuk tawaduk. Aku ngalim lah untuk ngaji tawaduk. Kulo dia tawaduk. Kayak aku kecelok ngalim lah kok rembang sowan rene. Besok sama nabi aku lo sowan kulo mau ngalim gurumu sowan rene. Wong sowan itu sopan tara sopan. Sopan. Kulo ya sopan, alim lah ibu ngaji ya sopan. Sanggep aja ngono, pokoknya anggap apa ya napa? Cokok tuh, manjen ngaji manjen raiso lo, suudon itu haram, suudon itu. Jadi Allah itu cara pandang itu lebih gampang ketimbang ahli fikih, ketimbang manusia. Mau bolak-balik nyontokno, ya Allah itu zat sing luar biasa, gampang. Mau Nabi Isa, kila Nabi Musa itu ada cerita di kitab Al-Minanul Kubro karangannya sinten Imam Saroni. Itu suatu saat ada pengumuman dari Nabi Isa, kila Nabi Musa. Siapa hari ini yang bisa sedekah kepada Allah, maka pasti masuk surga, karena hari ini pintu surga dibuka. Memang ada momen-momen yang pintu rahmat itu dibuka, ada kayak hari-hari biasa, termasuk hari-hari ini. Kalau bersaksi hari-hari ini termasuk dibuka. Masyhur ada hadis, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Saya ulang lagi ya, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Setiap 1 tahun dari tahun kalian itu ada nafahat. Nafahat itu semacam pintu-pintu gelombang yang kamu itu mudah sampai ke Allah, maka kamu harus bersiap-siap ada di jalur gelombang itu. Jadi kemana? Makanya ini bulan-bulan suci kayak Dzul Qa'dah ya, mulai Dzul Qa'dah itu Hijjah Muharram terus 1 Rejab. Mulane kalau mulai wingi Dzul Qa'dah panik ngamal nopo mawon terus kula lakoni termasuk mulang sampai golek kitab pesen teng Surabaya, wau golek teng Jogja, terus pokoknya macam-macam lah. Karena ada ayami dari itu ada nafahat, terutama bulan-bulan yang dihentikan Allah minha arbaatun apa hurum. Terus wonten tiyang niku ora popo terus ora popo. Modene iku tukang gawe surujul faros, tukang gawe hiasan, cara mriki apa pelanan apa? Pelanane apa? Jaran. Iku gawe sepatu jaran, pelanane jaran. Takok ngene mbek Nabi, kila Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa, kalau tak gawe pelana yang bagus saja karena saya bekerja. Nanti bilang ke Tuhan kalau punya apa kuda, kulo pelanane kulo. Apa Nabi Musa dicotos? Cangkemmu pangeran jeduwe jaran. Apa disalahno Musa? Kowe ora usah ngono. Aku iku seneng ambek pujiane cah iku. Aku iku nampa pujian sesuai pahame wong iku. Engkau itu nak wiridan gini, ya Allah, kalau engkau mau pergi bilang, nanti saya siapkan sepatunya. Kalau engkau mau ini bilang, nanti saya siap. Tidak wiridan, Nabi Musa dicotos. Mereka cara syariat ini sesat. Jadi Nabi Musa model kados MUI yang bersesat ya, sesat ya. Ini pangeran kadang buat ngoten. Tapi pangeran, makanya kita ini kan kalau ilmu hakikat nggak boleh jadi fikih, ya sudah kita mengatakan kalimat itu tetap haram, nggak boleh jadi apa syariat. Tapi kalau Allah melegalkan untuk orang tertentu ya kan memang pangeran ya falu nopo mayas. Ini kan memang masalah-masalah yang nggak akan selesai. La yusalu amma yafalu wa hum nopo yusalun. Allah nggak akan ditanya, tapi mereka atau kita yang ditanya. Nah Allah ya terserah, tetap ya falu nopo mayas. Tapi sampean tak cerita nih bahwa nanti itu bodoh-bodoh kita yang sekarang kita alami ini sebenarnya di alam bodoh. Nanti setelah sampean mati baru di alam hakikat. Nah pas di alam hakikat ini kalau kita tidak benar disebut latarawunnal jahim. Pas kue do ilmal yakin, pas kue wayai rahmat. Naudzubillah nopo. Makanya kepinginnya Kanjeng Nabi, kue nak kepingin ngalim saiki, kue nak kepingin roh kudri Allah ya saiki. Nah carane piye? Sering maca wa min ayati wa min ayati. Dan dikenal ayat-ayatnya Allah ya mulai saiki ya, mulane ngaji wa min ayati Allah. Kowe gue duit ya ayatnya Allah, kowe ngok turu ya ayatnya Allah. Turu yang angel tenan Kang, masih orang terbaik di dunia ben turu ra iso Kang, nak rawaya turu gak iso. Misalnya saya bisa apa saja wes
pesulap-pesulap di Jakarta lah bisa melakukan apa saja. Mohon sama nak hebat tenan, saiki turu. Iso ora? Ora iso. Turu, makanya guyonannya ulama dulu kadang jorok-jorok. Imam Zamakhsyari niku tiang Mu'tazilah. Wonge alim alama, ngarang kitab berjilid-jilid. Tapi dekne Mu'tazilah. Dekne ora percaya fahame ahli sunnah nak Allah iku sing gawe amalal ibad. Cara dekne wong iku iso gawe amale dhewe. Buktine wong pengen ngadeg-ngadeg kepen lungguh-lungguh. Lah nek wong ora iso gawe amale dhewe lalu hisab gunanya apa? Mergo ana hisab ana swarga neraka mergo disesuaikno amale. Ora Allah. Mergo nek Allah sing gawe kok piye? Walhasil ngomong ngono terus dene. Suatu saat ana ulama rada kiai, ndek anak ayu. Mbok piye critane ditawak-tawakno mbok piye walhasil dirabi mek sama saya. Ini rada jorok. Ayu tenan anake. Tapi diwarai bapake wong anak kiai kok. Bari Zamakhsyari wis ngumpuli, wong lanang bar ngumpuli kan wis lemes takok. Enak Pak, ya enak. Sampeyan kepen baleni meneh. Ya iya. Ya baleni sakniki kan sampean sing nentokno iso ora ene jare. Ya ora iso lho, jare iso. Wapo den dadi dene ahli sunnah gara-gara iso munggah meneh. Dadi ya ono wong tobat mergo urusan sek ya ono. Semenjak iku Zamakhsyari mulai rada ahli sunnah. Terus tobat ngarang kitab masuk kasyaf. Kasyaf ya rada Mu'tazilah, ya rada ahli sunnah. Iku ahli sunnah gara-gara hubungan intim. Jare saged. Ora iso. Jare kabeh sing nentokno menungso. Lah kok ana ora iso barang. Ini masyaallah tobat. Lah nek bolak-balik wong tobat mergo wong ayu, Kang wong elek nobat nomongmu angel. Ade wong ayu cek mandine. Lah udah pasare dikandani iki iso ora ngandel. Sandani wong ayu tuntas. Kowe di bojo ayu menarik, kowe marah lah misalnya ngajak umroh kowe tenanan mus. Marapate ayu udah ngajak umroh, gak nyawang keadaan. Mana ayu kuwi kadang penting nak ngajak apik lho ya. Nak ngajak elek iku sing perkara. Paham ya terus kula suwun ayat-ayat wa min ayatihi niku anggap mawon selain bu iman kowe di ngertekno kudrahe Allah. Timbang kowe romsuk mben terus pas kowe roh pas latarawunal jahim. Tapi melane kula nak maca wa min ayatihi niku syukur banget. Allah mengertikan kita, dia mengertikan kita langit bumi ku ayatku, kowe turu yo ayatku, kowe golek dhuwit waktu wa hukum min fadli yo ayatku. Ane ngendikane Imam Ghazali, faqullu ma fil Qur'an ta'arufun minallah, kabeh Qur'an iku Allah ngenalo zate ning kowe. Mulane nang kenali saiki sedurunge kowe kenal pas wayahe kenal Allah ora ana gunane. Iku wong kafir akhire ngerti nek Allah iku hak, ngerti neraka hak, pas roh nak hak, pas latarawunal jahim. Mulane rom kudu saiki. Paham ya, mulane bar ngaji langsung salat 2 rakaat. Mun ngertos Gusti, mun ngertos apa pokoke mun-muni pun ngertos. Bar salat yang mending pun ngertos. Mau bar apa neh nggih pun ngertos. Insyaallah mboten terlambat. Soale fala mata bayana lahu qala alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Pokoke anggere dunya wis ketok maknane kowe kudu di kesimpulan alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Kok hakikate dunya niku sebuti niku Allahul ladzi khalaqas sab'a samawati wa minal ardi mislahun yatanazzalu amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe langit bumi iku jumlahe 7. Lan urusan ning langit bumi iku macam-macam. Ana wong gedhe dadi wong cilik dadi wong gedhe, kere sugih kere macam-macam. Urusan digawe bolak-balik mbek pangeran iku muk li ta'lamu supaya kamu tahu annallaha ala kulli syai'in qadir. Memang Allah iku zat sing kadang anak kiai dadi kiai, anak kiai ora dadi kiai, engko sing anake ora kiai dadi kiai debutan, engko ora sida kiai jatuh. Engko sing anak kiai dadi kiai meneh, dibredel meneh, molak malih dunya. Muk ben li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Sing profesor doktor dadi anak buah wong terima insinyur. Kadang insinyur anak buah wong tamat SD, sembah kono dunya bolak balik. Mau Allah iku mau kepengin kowe iku ngerti pancen Allah iku ala kulli syai'in qadir. Dadi ya tanazzalu dadi tumurun apa al amru bainahunna, urusan langit bumi kabeh digawe variasi, digawe macam-macam. Mau Allah kepengin kowe iku li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma.
Ojo sampai kita ngalami pas kue roh, pas kue mlebu neraka. Mergo roe terlambat. Mulane al-haqmu takasur kudu mbok waca-waca ben keling bahaya nganti ngalami kalla la ta'lamuna ilmal yakin pas la tarawunnal jahim. Kula nak waca ayat iku ya nangis tenan. Lan kula nak traweh ayat iku digebut kadang kula ya tersiksa. Kula gumun mbek tiyang-tiyang ngimami maca ayat kok iso fasih niku gumun. Nah kula niku pun boten saged. Mergo paham niku. Pemene sing iso gebut kalau nggak seneng makmum perkara ini nak takoki pangeran lagi tafakur kok rukuk namun diajak rukuk dan aku lo sholat piyambak kan nggak ada mikir bareng no? Kanjeng Nabi nate sholat piyambak niku mulai badhe isya ngantos subuh mau saayat ini ku in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Bulan baleni mulai badhe isya ngantos subuh saayat kan sangking usule Kanjeng mas kowe serang arah ngapun giebet guys kewebet munteng khatam wis padha wae hasilnya itu kabrak kae napa paham ya. Dadi niki kula terangno kena apa kok ayat wa min ayati niki carane pangeran nyelametno umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ben kowe kenal pangeran zaman ning dunya aja sampai kenal pas ning akhirat pas kenal pas latarawunal jahim pas kenal pas waya mlebu napa neraka. Mun terus lagi wa min ayatihi lan iku setengah sange ayate Allah antaku mau ta yen to ngadeg apa sama langit wal ardu lan bumi. Termasuk ayate Allah yo ngadege langit bumi. Saiki bumi cek kena goni langit yo tesih bi amrihi sebab keputusane Allah atau sebab kekuasaane Allah bi iradati tekse kelan kersane Allah. Langit ngadeg min ghairi amadin kan tanpa saka. Sing jelas tanpa saka yang kita lihat. Mbono sakane bu ora pokoke cara zahir yang kita lihat gak ono napa sakane. Misalnya kan min ghairi amadin tarona ora usah saka yang kamu lihat. Ya meskipun ya mestine ono tapi nganggo sistem antariksa luar mbok kono lah. Pokoke sementing ora kena didel. Semaida da'a mengkono alikane manggil sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh da'watan kelan sapanggilan minal ardi saking bumi. Biayan fuha gambare anton niyup sapa Israfil malaikat Israfil fisuri ing dalam sangkakala. Trompet apa? Piye kono namane apa? Trompet. Nah, trompet kalau trompet kemerdekaan nah orang tahu ngono. Oh, sangkakala. Semprong. Semprong ya ora seru kan. Trompet. Kalau nanti mau kitab Sarah Ikhya, kitab Ithaf nih, niku apik tenan kitab niku. Kalau nanti mau ngeten logikane, kena apa untuk menghancurkan langit bumi kok hanya butuh suara sayhayu, suara yang apa dahsyat atau sur itu kan Israfil niup trompet, terus dunia ini apa hancur. Itu teori ini jari beliau pernah gaya simulasi kados gedung misalnya ditutup, dia kados yang orang-orang apa jenenge tukang musik-musik nggak ngertos misalnya gedung ditutup nganggo kaca terus disetel sound system sing sangat kuat niku kacanya kan saged apa pecah kalau tertutup. Nah itu Allah itu kenapa pakai suara karena kalau misalnya bom itu kan padat, kalau padat itu yang nggak terjangkau ya nggak terjangkau, tapi kalau suara itu kan bisa menjangkau ruang paling kecil pun bisa. Tapi nak bom kan padat atau apa kan kalau yang tertutup atau apa kan nggak kejangkau. Jadi kekuatan suara ini luar biasa, makanya Israfil untuk merusak dunia itu hanya butuh nopo suara, makanya pakai nopo pakai trompet. Terus ngoten niku ya ono ulama sing mikir nganti ngono. Ya mergo ora tau gak ada BPKB lho, dadi urip. Mulai kula niku ora pati seneng diutang. Kula niku asline ya ora pati sugih. Kadang-kadang ya kepengin koyo umume kiai di bisnis, tapi tak angen-angen niku terus sing mikir ngaji ku sapa, terus wedi tanggal barang kan repot ngono niku dadi. Misalnya kiai bisnis terus diutang wedi tanggal semulanya terus piye kiai ini wedi napa tanggal. Tapi nak rapati alim gak apa-apa ora wedi tanggal ya ora mulang ora wedi tanggal ya bodo wae. Jadi ono ulama sing analisis kenapa menghancurkan dunia itu lewat nopo suara, karena ternyata itu termasuk paling efektif sakit merusak dunia, karena tadi sistem di dunia ini memang sudah didesain itu tidak kuat menerima suara yang peka itu.
pekat. Jadi memang ya sudah didesain seperti itu memang. Jadi apa ya? Ya sudah gitu, banyak fisiknya dunia itu sudah didesain pangeran itu nggak siap menerima suara sing. Mulane itu sirine kenapa Israfil itu cukup pakai nopo sangkakala dia yang fuka kembali menton yop sapa Israfil fisuri ing dalam apa sangkakala lil ba'si krana terjadine tangi sangka minal kuburi saking kubur lil ba'si krana tangi minal kuburi saking kubur idzan nalikane da'akum dakwah antum ta sira kabeh takhrujuna metu sira kabeh minha saking napa jeneng minha saking kubur oleh tangi ahyaan hale urip kabeh fakhrujukum mongko metu sira kabeh minha saking kubur bidakwatin kelawan mok sak panggilan iku ya min ayatihi wis setengah saking ayat Allah taala wong sak donya jumlah miliatan mulai Nabi Adam mau dipanggil Israfil pisan tangi kabeh iku bukti ayat kekuasaane Allah Subhanahu wa taala mbon roh saiki wis pokoke ngaji mulane bener Kanjeng Nabi wong nak ngaji iku digampangno mlebu swarga kaya sampean saiki sadar kan ngaji ayate pangeran atok ngaji saiki timbang sampean ning akhirat pas kowe roh pas wae mlebu neraka lumayan rom zaman ning bidukan kok kenangan jeneng donya napa isih ning napa dari sampean ati siksa pun roh riyen Gusti kula zaman teng donya pun roh jadi ana bukti nak apa butuh kula sertifikat saniki nak rom wis ben sertifikat pangeran nggih rom tenan nak di benerno pangeran mulane fa'lam nggih fa'lam annahu la ilaha fa'lam roh nggih saiki napa roh nggih saiki aja somben walahu lan iku tetep kedhi Allah taala walahu lan iku kagungane Allah sarasan mente sapa wae fis samawati kang gambira-pira langit wal ardi lan bumi Allah sing ndek langit bumi apane milkan kepemilikane utawa mulkan sami apane kerajaane iki sami wa khalqan an penciptaane wonten iki semoga milkan berarti semua langit bumi itu milik Allah nak semoga mulkan semua kerajaan langit bumi juga rajanya atau pemiliknya Allah karena kiroah kita itu ada yang maliki yaumiddin berarti raja ana sing maliki yaumiddin berarti pemilik disebut raja ya karena pemilik ciri utama pemilik itu ya raja yang dimiliki mun sami mawon wa khalqan lan penciptaane wa abidan lan keperbudakane liyane Allah kagungane Allah cek Allah sebagai malik cek Allah sebagai khalik cek mereka sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala kulun te kabeh lagu maring Allah konituna iku nurut kabeh mutiuna tegese nurut kabeh lan iki nganggo ilmu hakikat nah cara Allah wong kafir ya nurut tapi nurute ora cara syariat buktine ora ben tuwek ya tuwek ora ben mati ya mati mulane Allah ngendikan kullahu qanitun wong sak donya nurut aku maksudnya nurut mriki mboten nurut fikih saiki wong kafir kepen mati ta ora mboten nyatane mati akhirnya nurut ta ora mbek pengiran nurut lah itu maksudnya kullahu qanitun fil hakikat napa fil hakikat karena orang fasik yang enggak ingin mati ya mati jadi mulane ada sudut dua wong fasik orang nurut pengiran wong kafir orang nurut pengiran dalam sudut pandang fikih tapi dalam sudut pandang ilmu hakikat mereka pun nurut pengiran tapi maksudnya nurut ya orang ben mati yo mati orang ben kena musibah yo kena musibah makanya Allah dawuh napa kullahu qanitu makanya Allah nate duka ngendikan apa iktiya tauan au karha kowe kudu nurut aku cek nurut api-apian cek nurut tak paksa makanya kita kudu nurut pengiran kelawan apa sadar wa ta'ala wa alladzi yabta'u kang ngabiti sapa ladzi al khalqa ing penciptaan linasi maring manusa sumaya itu mengkono balekno sapa wa ta'ala ku ing al khalqa ba'da halakihim sause enteke annas to sause matine annas to wa ta'adatul khalqi ku ahwanu kul ringan alih ing atase Allah minal bad'i dibanding ngawiti penciptaan piye-piye ketangi kok kubur kok ana materine ning zaman kowe ora ana materi Allah iso gawe apa meneh sekarang sudah ada materi harusnya Allah lebih mampu tapi logika itu binadori kalau ningali ilama maring perkara indal mukhatabi menurut pandangan wong sing dikhitabi rupa-rupane logika umum ngeten min annai adata syai saking satene balekno perkara iku ashalu luwih gampang minit tidahi tinimbang ngawiti syai wa illa qalamun ora dengan pandangan seperti itu fauma mongko tawi albatulan iada memulai dan mengembalikan inda wa munggu wa ta'ala iku sawaun iku padha fisuhulati ing dalam gampang Allah gawe langit bumi sing ora ana iki yo nganggo lafat kun yo bar nek wis hancur dikembalikan nganggo lafat kun yo kembali sebetulnya bagi Allah itu enggak masalah menciptakan maupun mengembalikan sama-sama kun sudah selesai
selesai. Cuma umumnya kita, cara pandang kita nak balekno luwih gampang. Mana nopo bin nazar ilama intal mukhatabin min anna i'adata say asalu minib tidai. Walahulan iku kagungane Allah sarasan al-mathalu utawi sifat al-ala ingkang luhur fis samawati kang ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ai sifatul ulya tegese uta Allah iku kang duwe sifat luhur. Wa ya sifat luhur ku annahu la ilaha illallah. Ngene wis pokoke roh mulai saiki ke fa'lam annahu la ilaha illallah. Pokoke kudu roh tenan mulai saniki.